ngopo kok nek sing payu pasmina kudu disepilke pasmina terus. Ha mesake to ibu-ibu sing awake lemu ki. Ya to, golek jilbab ki nek biasane wong gemoy apa neh wetenge sing gedhe, ya to mundur Mas. Ya. Tuh. Ya mesake ora nge-cover nek nggo pasmina nganggo niki bener. Bahane embos, dienggo set ora nempel, kanan kiri aman. Sing nganggo kancing Mbak Ri, tapi sing bentuke rodok gede Mbak Ri, sing aku ki ben aman ngono lho Mbak Ri. Sik, tahan, aku duwe model sing keloro. Diuyel-uyel ora gampang kusut gek bahane adem pol. Tak review. Ben wong lemu tetep iso nganggo, wong cilik ya ora masalah. Sik, tak rapikke garian. Nah. Deleken. Titip Mas ya, deleken tuh. Set. Ya ta? Set. Ora nempel kanan kiri. Aku wong kaya ngene cilike wae ke cover nganti kelelep. Jone kowe sing awake lemu ya dhek ora mengikuti. Lho, melar burine. Tinggi badan berapapun aman. Wis ora usah bingung. Nek ra seneng pasmina njupuk jilbab iki.